Mestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani mlenjani janji apa ora eling nalika semono kebak kembang wangi jroning dada. Piye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mangkene remuk ati iki yen eling janjine orang ngira jebul lames wae. Salah awakku iki kowe nganti tega menjani janji apa mergo kaharan uripku iki marang kondo siji karo uripku. Sak mestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani mlenjani janji apa ora eling nalika semono kebak kembang wangi jroning dada. Piye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mangkene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira jebul lames wae. Orang ngira
saiki kowe